lodang lan pilang ya maling kopo maling gendhiri kang bisa mutu sayembara. Kula diwenehi kalodhangan milih dhisik. Rahayune maling kopo milih bumi buntar. Kanugrahanmu ing aku bisa mupu sayembara kuwi mau lumantar kopolan kentini. Aku bisa urip bebrayan kang sifat jejodhoan karo si aku. Menika leres pangandika panjenengan Kang Masaid Kusumastuti. Nanging kanyata Yayi maling kopo dalah maling kentiri menika milih bumi buntar. Kaya Pramila Kang Mas. kepiye cah? Gesang kula menika mandhaken kabagyan lan kamulyan sak sampunipun kula menika pikantuk garwa kados dene panjenengan Kang Mas. Pramila Kang Masaid Kusumastuti. Kepiye cah ngono? Mumpung wonten wekdal ingkang kados ngeten iki monggo panjenengan bukti akan sepinten agengipun raos tresna panjenengan dumateng kula Kang Mas. Yen panjalukmu kaya mangkon aku kepengin gambarake rasane atiku. Singkatap oleh dengan sing bakal tak ucapake iki cah. Kados mekaten Kang Mas. Saya Kang Masaid Kusumastuti. Estunipun kula menika disampun garbini tigang candra Kang Mas. Menika titisipun panjenengan Kang Masaid Kusumastuti. Kene cecek karo aku cah. Wingah ing marang kula boten saged jalanan kagem ingkang sanget kula tresnani menika sampun gadah garwa. Apa kaya ngono? Leres
Angin kang rada banter playune kae. Najan to busana kae bisa mlebat awit santring malu. Nanging babar wisan atiku ora bakal bisa mlebat najan to ana wadanan apa wae. Napa saestu Kang Mas? Napa sedaya pangandika panjenengan menika saged kula ugemi Kang Mas Sunan Muria? Minangka sumpah sepating prasawa. Aja nganti sliramu Narayana ngungkurake utawa kembana apa tembung iki. Nanging kados pundi Kang Mas saestu? Pirang-pirang dina iki kok semene sliramu rada ora karenan ning ngrasa. Kaya kono sing dipenggah coba menawi ana kurange ana ing pantine coba dumuken ana ngendi kurange supaya aku gampang nimbul lantepan gaito panjenengan Kamas Said Kusumas jane ana apa astunipun kula menika kepengin matur kalih panjenengan Kamas nanging kula menika ajrih Kamas kok dadak wedi aku kuwi bojomu aku kuwi garwamu kok dadak wedi umpama wewadi kang siningit aja nganti suwe-suwe sing pening jroning ati mula bloko ya menawi ngaten kula badhe prasaja kalih panjenengan Kamas Said Kusumas Tuti coba bloko astunipun Kamas dalu kala wau kula menika nyumpena Kamas. Nanging anggen kula nyempena menika boten kremenaken manah kula Kamas. Kula ajrih jalaran kula menika menggalehaken anggen kula nyempena kala wau Kamas Said Tuti. Jebul mung perkara pangiwen menika leres Kamas. Akeh wong kandha kae ngimpi kembange wong turu ora usah digagas ora usah digalih. Nanging Kamas Kepiye? Kula kuwatos yen to anggen kula nyempena menika numusi Kamas. Coba. Nggonmu ngimpi kuwi apa? Apa sing tok alami jroning pangimpen jroning turu kuwi mau? Coba apa saora-oran. Aku bisa ngenteng-entengi rasamu aja nganti pangimpen sing tok alami jroning turu kuwi mbebondet marang atimu lan pikirmu cak. Kamas. Apa? Anggen kula nyempena menika wonten banjir bandang Kamas. Banjir. Nanging adaanipun banjir bandang kala wak saking manginggil mangandhap. Nanging menika kosok wangsulipun Kamas. Saking rumaos kula banjir bandang kala wau saking ngandhap manginggil. Saya-saya pendhapa wonten ing Kasunanan Muria menika silem Kamas.
Rarayono. Cahaya. Aku dudu Nabiullah Yusuf alaihissalam sing bisa mbuka marang pangimpen. Mergo aku ngrumangsani yen perkara kamruh saya-saya bab kamimpen werdine aku bakal pisan ora ngerti. Mula ora ketang kepiye kanggo pangenteng-enteng ing atimu supaya kowe kalegan. Bab perkara pangimpenmu kuwi mau bakal tak sora widhakake marang ngersaning bapa. Panjenengan menika badhe tindak rawuh wonten ing kasunanan Ngerang Kang Mas. Menawi ngaten kula menika badhe derek panjenengan Kang Mas. Kula menika sampun kapang kalih tiyang sepuh kula. Yen prayogane ora susah dhewe. Aku mau sedih. Sawise aku wis antuk katrangan apa pasupenanmu kuwi werdine saka ngesaning pokokan, aku bakal agake tumulu bali ana ing Bandung. Saestu Kang Mas panjenengan menika pun goro kalih kula. Aja susah. Ingin menapa boten Kang Mas? Jalaran yen to kula menika mboten pinanggih kalih panjenengan sedinten kemawon pindhane kados windulanipun lho Kang Mas. Saestu Kang Mas. Boleh. Kawuh. Saltora titik panting Nggih. bab keselamatane kabeh kalebu bendaramu Putri Naraya. Nggih. Aku bakal swanara ing Pantingerang bakal nyoro widhakake bab pangimpene bendaramu Naraya. Nyamun nyumagaken diksonan iki. Sing ada Nggih. wis tak ketawa. Dan saltora tak tinggal. Menawi ngaten ingkang Musola menika dereng kebaki pantonipun. Ayo, gacek ditampung ngono. Nggih, panjenenganipun nggih ngoten mriki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ingkang suwun. Monggo. Ampun kesangaten anggenipun kalebur. Kabeh iki mau kanyatan Yayi Maling Kentiri. Wong sampun sawetawis. Gadah pindeksa. Katuran lega Yayi Kentiri. Wis wae. Yayi Kentiri. Kapok. Kok sliramu kuwi nganti sawanana ing Kasunanan Muria? Jane ana wigati apa Yayi? Iki kepareng matur kanggo Raraya. Ngantos karaya-raya kula marak sowan wonten ing Panti Murya. Menika namung mundi dawuh ngersa dalem Kang Mas Dipati Maling Popo kang supados unjuk atur ngersanipun Kang Mas Sunan Murya. Nanging Yayi Kentiri,
iki dina garwaku lagi kewae tindak rawuh ing Kasunanan Lerang. Ana ing pidaleman sing gedhe pangapura Yayi. Ing pidaleman Kuwi tindak wonten lerang. Oh. Nanging Yayi malih kendiri, aku kepengin mangerteni piye pawartane kadangmu Yayi malih topo sakwise dadi adipati ana ing bumi Punta. Kepareng matur Kang Mbok Rarayana. Loka kemawon. Ing wedal sakmenika Kang Mas Dipati maling koko nembe kemawon gerah. Lagi kewae gerah. Inggih. Lah kok sliramu ki ora budidaya golek jampi kanggo Yayi maling apa? Mboten kirang-kirang anggen kula budidaya Kang Mbok. Munggah gunung medun jurang urut tepis piringipun samudra. Ngupadi wiku ingkang bentur tapanipun. Nanging gerahipun Kang Mas Dipati maling koko. Saben dinten tansah ngecumrang andeliming nyebat asmanipun Kang Mbok Rarayana. Pramila kula suwun kanthi sanget. Kang Mbok Rarayana kersa tuwi kawinjinganipun Kang Mas maling koko wonten ing Kabupaten Buntan. Yayi maling kendiri. Inggih. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Mergo aku ki wis duweni garwa ora nolya ya kamasaing Kusumastuti. Sadurunge garwaku ki tindak rawuh ana ing Kasunanan Lerang, garwaku ki mitungkas kelawan aku. Aku ra dikeparengake miyos saka Kasunananmu ya Yayi maling kendiri. Menawi mekaten Kula sing gedhe pangapuramu boten pun parengaken lan Kang Mas Aku ra Sonan bisa, Boryo. Yayi. Boten parengaken. Ora. Monggo. Assalamualaikum. Jebak. Gono kowe padha salam ora apa maksulan. Ayo putri. Kowe dibakrai Joko Kamil jalan Ndara Putri ayo. Ketoke sepi. Oh, golek Kae depan. Ayo. Nama Pinujat, Sabdo tinimbalan Romo. Sugeng Rawuh. Pikantuk bekah saha pangestunipun Rama Sunan Lerang anggen kula ngadhep kalis pingsan. Namung kemawon kula ngaturaken suwun. Iya. Ndak tampa mung pengestune bapak kita. Sanget anggen kula nampi ya ndadosaken jimat. Lanjak. Ngestokaken jawuh Nak Mas Kusumastuti jawuh kula. Kok ora sarimbit karo garwa? Inggih, nyuwun pangapunten. Awit wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsanipun pramila ibu kula boten nderekaken kula swanten ngarsanipun. Yen pancen kabeh mau tujuan, Inggih, ora diwaloka karo bapak. inggih, kepareng nyuwun wekdal. Estunipun ewaya yen kula badhe miwiti atau mulai kunjuk wonten ngarsanipun menika rak perkawis pangimpenipun bojo kula Naraya. Oh, Jane pangimpen bojo kula menika ngalami prastawa wonten banjir bandang. Nanging banjir bandang kala mau tuwuh saking ngandhap panginggil. Malah kepara pangking mulya kerem dhateng banjir bandang kala mau. Kamila diploma awit kidungipun pawawas kirangipun pamanggih kula boten saged anjlentrehaken bab perkawis pangimpen ingkang dipunalami bojo kula pramila kula nyuwun dawuh Rama ngerang kados pundi perdinipun pangimpen ingkang dipunalami bojo gegambaran ing pangimpene Rarayana ing mulya katepu banjir bandang. mekaten Nanging elok ing banyu saka ngisor munggah. mekaten terus
ngarani pen kembange wong nanging manungsa wis kandel kapitayan pangimpen mau mujudake pepilih saka ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala supaya manungsa mau kebak ing pengajian Mekaten. Rama ora ndisi kersane Allah nanging manut gambaran ingkang kaya mangkono mau mbok menawa iki ana lelakon wong nom wani karo wong tuwa Wong nom dadi wani marang wong tuwa. Assalamualaikum. Nuwun sewu kanthi sedaya. Ing wedal sekawit penjaning bali dhateng kula. Keng supados jagi kawula dengan Nyai Rana. Nyai Rana sakmenika dipun bradat dening Kediri.